Bunda izin ko angel. Nek kok diri karo ngaduk jaranan wis ora oleh main bengile. Nek Blitar jek oleh main bengi. Alhamdulillah matur sebab nuwun dening Bapak Kapolsek. Ugi Bapak Kapolres Blitar juga bapak-bapak keamanan dari TNI. Matur sepanuhun rawuhipun. Kuwi karo kabeh. Dijogo barang-barangku. Dijogo dompet lan HP-mu. Uga jogo gandenganmu ben ora dipek karo sak bolo-bolomu. Eling geger. Sing ati-ati. Aja ngantek lewa-lewa. Banjur kuwi aman. Kelaman wong sing kok tresnani. Eling. Wong seneng jalaran saka kulino. Wong kedaden jalaran sapa gluput luput suwu aja mati kowe bakal ketun buri aja bandel-bandel mas aja bandel bandem duk tingkat dempulmu kena apa duk celok ni ambulan kopi apa juga wani sangkal buntung rongsek ya rapopo tak bangis Tony tak bangis Tony pinduk ikan suaramu bareng mainin mayang korok kita kok wis balik langsung duk kita suaramu kok wis rontek langsung balik langsung kita cuwocok ini mayang korok duk yang sesak kue tenang kok matur sembahun ya. Yo, tak pujek-pujek hidup. Moga-moga sekolahmu pinter. Moga-moga sok ketemu dadi dokter duk. Iye, gimak rini budal karo sopo duk. Kali mas, ya. Masmu sopo. Oh, Risa sing bocah dulu habis dini kuwi to. Iya ya. Ya serapopo. Ya murimu kuwi sapa, Nduk? Putri ya. Putri. Kuwi pacare sama yang karo apa dudu? Iya ya. Masa? Mboten ya. Oh, mboten. Nggih, kalian mboten kula mboten sengerep ya. Oh, iya rapopo. Pacare ketinggalan nang dhuwur, Pak. Bosok ya enak Risa ya? Oh Risa aja duk kumpul-kumpul kaget tak omongnya aja kaya karo Risa duk kenapa ya? Wes suka jelepot weko aja aja ya duk ya putri tak eman-eman duk aja karo cah-cah mayang korok karo aku diwi duk Baraya lah.
maksudnya ini remuk ini ben ora nanggung-nanggung. Iya wis put putri pemulih pamit tak aku tak gawani ke bolan dulu cahayu. Iya wis lihat ikson mantep ono ing tengah jakat bubuk jakat sifatnya alam jakat turun ing urip ajiku si menyan putih apa kuasani siro ingsun kongkon lebono labuni batan para manung sosak kiwa temene papan panggunan kini sito intan ora intan sito gedung ojo nganti mari-mari lek rungyet ingsun teko sing abadi hea wayang guru ori yang punya HP tolong flashnya dinyalakan.
flashnya dinyalakan semua bareng-bareng mas. Terlalu berharap. Flashnya dinyalakan bareng-bareng. Tidak baik juga. Joko mas, ayo mas, foto mundur kafe, rumah yang korup mundur, aman, serahin apa-apa. Wes, ayo nyambi risa kafe, mundur, oi mundur, kafe mundur, mundur. Aman ke? Pukul Pak Ben. Ayo Pak Ben, dan kita Pak Ben. Geser malingan kok alam lagi. Ini lagi.